Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Wong tuaku kependem ning ndi, Pak Ustad? Apa-apa takon aku, mbok kira aku customer service. Yo, goleki. Loro tambah telu piro? 5. Yo biasa wae, aku mung takon lho, malah ngamuk. Hah? Tangan. Ngejak salaman kuwi tangane. Huh? He, rene kabeh, dijak salaman ki. Apa iya? Salaman. Wis bakdo iki kok salam-salaman. Sugeng Riyadi. Pak Ustad, mayite ngejak salaman. Alah, dadak mlaku rono. Ya wis yo. Ra penak aku ndak dikira sombong ra gelem salaman. Ki lho Pak Ustad ki. Iki tangane ibuku, Pak. Aku apal. Oh, tangane buke no, salaman matamu kuwi. Keduk-keduk. Sorry Pak Ustad. Warga kok ora genah kabeh. Ewang ngono ngeduk Pak Ustad. Moh, amplope rung dikeki yo. Iki cara aku ngono tak benke. Menawa lho nek tukul melon. Moh melon, mending semangka. Iya bener. Semangka seger. Sido evakuasi ora iki. Lah iya to. Ustate rada ora genep kok. Pak Ustad, ndang diangkat wae iki. Tukokne semangka ya. Wah, aku ya gelem nek ngangkat oleh semangka ngene iki. Aku sik sing nembung antri ngono lho. A few moments later. Monggo bapak-bapak demi semangka maksudnya demi menolong sesama. Ayo diangkat. Oke Pak Ustad. Ayo. Apa ki? Longsor. Alah, ki mlaku dhewe ora iso dadak gotong-gotong ngene iki. Bapak-bapak pemburu semangka. Ayo dilanjutne ge wis. Yo Pak Ustad, ge wis ge nampa semangka. Yo. Kula nuwun. Njaluk banyune, Lek. Arep go ngopo? Ngedusi mayit. Cuci motor kan enek. Ngopo njaluk ning kene? Walah, mayit po miokarbu ki jane. laundry yo enek. Wis sisan distrikakne. Ra genah kabeh ki. Mosok mayit diuter-uter ning mesin cuci. Lah iya. Tel. Didusi ning warungku wae Pak Ustad. Aku dodol bakso. Engko ngedusine bareng mangkok-mangkok kae. Penting teles. Ya wis ngono ae, wis nampa semangka penting. Oke Pak Ustad. Tel kabeh.